Legenda asal-usul Candi Prambanan. Waktu semana, Ana Sawijining Kerajaan Gede Jenenge Kerajaan Pengging. Raja Pengging Jenenge Prabu Damar Moyo. Deweke kedua anak lanang kang gagah perkasa Jenenge Raden Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso ikuk satria gagah. Deweke kuat lan sakti. Sawijining dina, deweke diparingi tugas ngalahake kerajaan ing sisi kulon, yaiku kerajaan Boko. Raja Boko iku raksasa gede lan galak Bandung Bondowoso ngelawan Raja Boko nganggu pedang berapi. Raja Boko kalah, lan kerajane dikuasani Bandung Bondowoso. Raja Boko duwe anak wadon jenenge Roro Jonggrang. Deweke ayu banget. Roro Jonggrang sedih kerungu bapake kalah perang. Bandung Bondowoso wuru Roro Jonggrang. Deweke langsung tresna lan pengin ngelamar Dadi Garwa. Nimas Roro Jonggrang. Kulo sampun suwe ngantos antos wekdal kados menika. Kulo remen sangat dateng panjenengan. Kersatani mas dados garwa kulo. Roro jonggrang ngomong karo dayang. Deweke sengit karo Bandung Bondowoso mergo mateni e. Eh. Nanging deweke ora wani nolak langsung. Mula, deweke mikir supaya lamaran ora kelakon. Bandung, panjenengan punika ksatria agung. Nanging kulo boten saget mangsuli kanti cepat. Kulo bade maringi syara, yen kowe pengin aku dadi garwamu, gawekna sewu candi sajrone sepisan wengi. Bandung Bondowoso lungguh semedi lan nyeluk Balajin. Para jin metu soko lemah. Jin-jin kuwi langsung kerja cepet, gawe candi nganggo watu-watu gede. Candi-candi meh rampung, mung kari siji maneh. Roro Jonggrang kerasa wedi, deweke banjur nyuruh para wanita nyumet geni lan mecaki lesung supaya Jin Jin mikir esok wis teka. Jin Jin bingung lan bubar, orang rusake gawe candi. Bandung Bondowoso kroso diapusi, deweke nesulan ngucapake kutukan, roro jonggrang, awakmu tak lakoni dadi candi sing kaping sewu. Seketika, roro jonggrang dadi arca watu. Mulo soko kuwi, nganti saiki, masyarakat percaya yen candi Prambanan asal usule saka legenda roro jonggrang lan Bandung Bondowoso. Legenda iki mulang ake kita, supaya ora gampang nipulan kudu gelem nompol akibat soko tumindak kita.